Ayo di kene di, Ardi. Tak wenehi paseksen paringane saka Bulis Maksum. Sing tuwek ra entuk melu-melu. Berarti sing entuk sawer Ardi. Iya. Tak umbeni antimu kowe ra iso melek kowe. Ayo rene di. Support musik Mandoro, ayo. Ardi kan muka sike, kok dipatike bawane ya. Siapno uang 1 juta beduwi untuk Mas Ardi. Kowe marai lu ngerti aku selawe tahun kepungkur kok. Selawe tahun kepungkur ya wis. Kono dintekke. Piye kan? Ya. Kamu setelah nyawang Ardi seperti itu, terus nyawang Pak Gareng Sumarbaga piye? Itu seperti yang dikatakan sama itu Mbah Gareng. Apa? Ya kalau Mbah Gareng kan nyawang aku itu kan kayak ndak bosan. Kalau nyawang sini yang lain kan bosan. Ya. Ya kalau aku itu nyawang Mas Ardi ndak bosan. Tapi kalau nyawang Mbah Gareng bosan. Iya. Aku aja mbok sawan, rasakno. Apane wis layu? Apa? Wis apa? Layu. Disirami piro ini? Kok ayo teget. Ini layu ini kulitnya ini sudah. Iki ora layu, iki kisut. Oh iya ya. Kono karo Ardi. Ora cedak kowe ora. Ya sudah, ini waktunya anak muda tampil, anak tua diam dulu. Oke deh. Ya. Lah niki bawa toh? Iya cek bawa. Cek bawa. Ayo. Sepuh karo sepuh lho kan. Kayak sepuh karo sepuh. Wis kowe roman kaloro, aku tak kerokan. Ya. Ekspresif. Wong kaya ngene iki tangan tekel iki tangan tengen nyekel mic, tangan tengen nyekel mic, tangan kiwa nyekel. Bagian. Contoh nono to Pakde. Nek Adi iki bocahe pancen yo isinan ngono kuwi. Lho, iki ketok iki ketok oli. Oli mesra. Oli. Mesra. Ki lho ngene. Lho terus diulatke. Lho ngono. Mboten napa-napa nggih nek tutup panggung itu. Oh nek panggung iki los. Ini teater panggung los setrum. ACTV satu untuk semua. Ya. Pokoke niken bengi iki entekno. Aku turano sithik. Herina Adi racak seleramu compe. Selerane compe anjene. Nek mesti mbek aku no gak ndang nyapo no. Ya. Kadang digawe tes ngono ndak piye ngono kan. Piye apa? Nakoni apanya? Iya. Nek karo Mbak Compe wani, nek karo aku gak wani. Ayo jaluk disayang Ardi. Bocah iki perlu kasih sayang dan kelembutan. Ayo serang Di. Tak kei obat cendel gelem ora? Nyo iki kacang iki panganan sak kulite. Mengko lak seliliten kowe mesti. Ayo to serang. Dadak dijemput iki. Iya Ya. Yo. Digendong. Yo jono. Hah. Yo. Yo.
gak tahu tau lah aku hari ini tuh panas. Tuh. Lah kok panas ngopo? Hah? Kok iso panas ngopo? Panas ya loro toh, kok nyapo? Lagi adem lo. Iya iki nek tanya. Masuk angin ya. Lek panas kode ngono ki ditemek bathuke panas murano biasanya bathuk to. Gak mau, kamu gak peka. Yen wis rina enggal ratri Nah, kang dulu ngopo enek peristiwa apa? Gemes. Oh, ndak dicek ngono lho, Di. Cekmel ngono, Di. ibu-ibu sampe gemes kok. De Gareng. Iki sampean luwih pengalaman sampean timbang Ardi. Piye carane wong wedok iki niki kesempatan piye ngono wong lanang kudu cak-cek ngono lho. Pripun Pak De? Aja nganti kedisikan angin. Engko sepo. Wedine pripun niku? Lho, cak cekel tangane. Geret dioper tengen piting. Kok dipiting? Rangkul. Lho, dijak mlaku-mlaku. Dedet ora kowe? Ning apa lho nggo duit bareng iki? Mlaku-mlaku ra. Oh, mlaku karo sikil karo duit. Lah, mlaku-mlaku tok ora jajan yo kecut to. Ayo, cekel sik tangane kiwa, padha kiwa dioper yang tengen. Sret. Set, terus dirangkul. Rangkul. Terus dijak mlaku-mlaku. Eh. Ngerti gak? Aku pengen apa mau? Pengen tuku apa? Ngene apa? Loh, aku mau lo pengen tuku apa? Iya. Apa? Pengen apa? Pengen numbas apa? Mbah pentol. Ayo, Yo, saiki wis mlaku-mlaku. kebalik. Iki ben dibajutne Bu Dwi, ade mlaku-mlaku. Yes, ayo. Ya. Ayo dieling-eling. Diken kepengin apa? Mau ngomong karo aku jare kepengin didik. Hah? Oh, iya, karena kan ini badanku panas, jadi aku harus dede dulu. Dedek oh dedek. Dede itu tuh. Dedek ki adik. Oh, Dedek panas iki ngemut lampu wae lho. Ngaja Cibuk. Ayo sing romantis. Ayo di. mong sliramu. Ayo. Jongwe kateng. Kita ini menaati peraturan 2019. Apa? Jaga jarak, social distancing, COVID-19. Tali pati. Ditali pati kok. Iki pokoke yen wayang. Ini wis, Wayang wayang wis. Sangan madhebrana, aku madhebrana. Ya. Ya. Kuwi poyo iso kenek ngono kuwi. Undur-unduran. Iki piye lho Pak De? Wis to pokoke anggere wayang lu bubar ra iso ucul kuwi. Ayo. Anu nggih percontohan anu karo Mbak Reno Cumpe. Ayo karo Mas Gareng. Ayo. Nggih percontohan gen pinter Haji. Ndang yo. Ya. Ya. Kayak duwe penggemar kok. Kuwi ya ayu lho Pak De. Iya, Mas, kowe. kan lek sampean karo aku jarake kadoan. Berarti lek karo Mbak Cungpe piye? Iki jarake ora kadoan wong nganti serempetan kok. Iki delok sawangan iki. Gila. Cumpe. Dalem, Mbah. Ora ono roman karo bae lho. Iya, Sa. Mas. Iya, cinta.
Oh iya. Maju rene. Ojo. Apa sayang? Ngono lho, Di. Kok medeni. Ngapa? Sing diserang. Lagi ngatur sing diserang Dedek. Ojo kasar-kasar wong wedok kasare ra umum. Oh, aku ki tipe orangnya halus loh. Mas Ardi ki ya halus loh. Aku nek roh wong lanang kudu ya. Mesti kudu Ya wis kudu ngono kuwi ya. silaturahmi. Ojo kasar-kasar ya. Ya pe ya. Ojo kasar-kasar. Pe iki jenenge cempe ya. Congpe. Oh cempe. Lah piye to kakak kok ngaku ki ya pancen keturunane Durga. Oh, dadi galang. Oh. Aku ora iso nek mbok kon alus-alus kaya nikahin Salindri ngono aku ora iso Kang Mas. Aku sesuk malah wedi. Aja mangkono, aja mangkono, aja mangkono. Aja mangkono jare. Bahasane nganggo wayang terus. Aja mengkono, aja mengkono. Aja mangkono. Padha karo bojoku Wade. Apa? Bojoku iki tau goleki kunci ini beh bojone dalang. Ayo to, Mak, ndamakan telat. Sik to aku tak ngupadi kunci. Goleki ngupadi. Oh iya, Ngene lho Di, iki ana ibaratnya ana kesempatan kok gak mbok gunakan baik-baik kok. Kayak pas awake dhewe ning 48. Nesu ki lho. Jabal-jabal lho, Pe. Sampeyan senengane opo-opo. Senengane ngobong-ngobong. Apakah kamu lupa? aku kok ora nyai sing dirembuk apa to? Niki ana nganti duka yayasin iki. Kowe ana apa, Ken? Kok nganti nesu ana apa? Perkara angka 48 Nyocokne suara ngereson ki lho. Oh, nyotoke nada 48. Nadane sampira Mas? Dibujuk ngono lho. Ayo Ardi, diparani Ardi. Mriki no. Wis gak wis. Lah ngopo? Oh. Ngopo? Gak nyapa-nyapa. Mumpung gelem. Iki romantenan, iki romantenan. Iki romantenan. Gak usah marah-marah itu. Loh, katanya kalau marah kan cepet tua. Lele aku nesu, sampai nesu, berarti kan kita bisa menua bersama. Compe. Bocah loro wis rukun. Ayo awake dhewe bubuk. Iya. Ndang tadi. Nyapa lho? Kok sik tau kowe sing Asine geblek. sampeyan sing golek kesempatan nih. Ora, ngene lho. Ngene lho. Ibarate anggapan aku niken ya. Tanganmu ndaplah ngene lho. Ya kadoan. Lho, ngene meneng wae. Lah. In this morning, in this morning. In this morning. Apa? Nyanyi Titanic, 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 film Titanic ora Titanic. ono. Lagu Titanic kok is the morning. Kowe gak Titanic, aku gak Titanic, Titanium. Titanus. Ndang ngono. Ndang lah ngono lho. Ora sing gatelen kok malah congpe to iki. Kami anak muda tidak alay dan lebay. Wis kono Romano. Ayo. Hati-hati lek suwi kesuwen kram lho sikilmu kok. Tak tresnani lahir Kayak ngapa lungguh? Ayo ngadeg. Lestari ta lagune? Ya. Putri 1 juta atau 500 untuk nduk niki 500 untuk nduk anu so Mas Ardi. Nah. Iya. Wis 1 juta. Kono nggo bayar arisan di. Heeh. 1 juta wis diwene niken ta? Sudah. Nah, kamu bawa semua? Iya. Ya. Kan uangmu juga uangnya Ardi. Nggih, Pak. Ngono karo. Bukan. Lah terus? Uangnya
Mas Ardi, uangku juga uangku. Oh. Aduh, belum jadi suami istri Oh, bojoke ngono ya. Oh, Oh, layak duitku digawa kono kabeh. Belum Iya, iya, jadi iya. suami istri kok wis ngapusi iki. Akhirnya ya nemplek juga. Akhire suwi-suwi dicari nemplek karepe dhewe. Wah, biasane sing jual mahal ki sing wedok lho, ki sing lanang iki. Wah, kurang agresif. Boten kulino soalnya, Pak. Loh, mulane dikulinake. Tapi Mas Ardi ki kehebatane ki wis enek pirang-pirang tahun ketemu wis peng piro-piro duet, ah. tapi tetap menjaga sikap. Betul. Dia tidak pansos. Ah, ya, itu. Ya, dia baiknya tetap menjaga Attitude. Iya, menjaga attitude. iya. Bagus sekali. Masih arep sampean peksa-peksa kon ngene kon piye kon ngene. Dia tetap tidak mau. Heeh. Anu masalahnya bukan mukrimnya ya ta. Ya ora Bukan mukrim, eh? masalahnya ya ning dhuwur panggung iki. Coba ning ngisor ya. Apa Ardi ki diujak cah lemar-lemar cah. Ning asine menjaga kuwi mau ya kan ya. Menjaga attitude, tidak mau terus mak-mek sembarangan mak-mek kok nggarai tambah dihujat. Mas Ardi kok dikira laki-laki yang tidak berwibawa. Betul. Wis jaga kepribadianmu. Turuno kaya Mbak Gareng. Apa? Pendak wong wedok kabeh di mak-mek. Ya hobi ya. Ngono kon nyontoh sampeyan. Oh, wong iki sing nuruti aku kok ya Lek pas pamane nyonyae sampean ndak streaming paling ya wis godani wedok-wedok. Iki mau streaming to, malih sampean malih ngomong bosen ngomong ning gone sinden-sinden. Oh, yen bengi iki bojoku ora streaming kok. HP-ne tak dol. Mau pamundes sijine apa lagune saka Pak Mas Andri mau? Lagune apa? Oh, aku Lestari kalau Sinarengan. Oh, Iya. Abi apa tadi? Apa bener? Apa ya? Apal, ya. Ah. Tapi lagi iki lho tukang peke kok kon nyanyi. Biasane tukang peke iki ngantuke nomor 1. Ya. Ayo. Ya, Sinarengan. Tariane sapa to kuwi? Deni Canan. Kinarta Sabdo. Itu. Kayak sareng jagung. Ya. Saiki diakoni wong lagu-lagu kok. Lah iya. Ya, Sinarengan, monggo. Menaturaken pamungkas saking Mas Andri dan keluarga, Mbak Popi, ya Mbak Retno, Mas Bambang. Ya, keluarga diaturke diutamakan sing duwe omah ya Mas Gareng ya. Betul. Nah, ya nyatane ya nyawer kok. Nggih, niki kagem ingkang kagungan kersa ugi masyarakat ing mriki. Sinarengan dening Mas Ardi binti Niken. Ardi Caknan dan juga Niken Bonita. Ya. Ya, Muhammad Ardi Caknan ya. Anu Mak Dik, genduk niki jeneren sik sedilo untuk minum. Yuk kita leren. Leren kono-kono, golek. Kok meneh. Kono taluru golek-golek kopi sik kono. Walah terus bareng gelem ora tau pisah. Oh lho kaya dialteko kelet. Diculkan ya, tolong Lah diculkan. mbok kening ndi? Hah? Lah mbok kening ndi? Ning kono. Lah ini ndak kamu col-colkan loh. Wis kowe karo Niken delok wae. Ayo bali karo peking. Wih, pancen bawaane kaya ngono kuwi Mas Gareng. Nggih, nggih. Nek jenenge watak ki nek gawan karo lahir to. Iya. Gak watak kuwi nek watuk gampang ditambani diopatine, nek watak kuwi gawan lahir. Ya kalau tidak begitu bukan arti. Betul. Mulai ya Ora- dimaklumi. Ora seneng pansos, disuting ya ora seneng. Ini ya kuwi ngono ki sepi wong karo rame wong ya padha wae to. Oh sepi wong luwih ganas ya.